Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakul tepo wis tukoli ndang semeneng ngono apa piye lho. Yo ya apa sih? Jane bayar ora teleti kuwi. Ora tau, Jek. Mau ke? 10.000 piye to 10.000 jejer 8 kok. Mau ke aku wis bayar. Pin udah bayar ya pin warunge. Aku wis bayar mau. Piye kok? Kira. Rong tiket gue dibayar iki. Yo. Oh. Ya ora ning piye? Wis bayar akeh. Bakul iku piye? Malah ape? Bakul direne warung kok bro apa ya ra ngerti ono diulung kipine bisa Akeh wis bayar iso disisik opo to? Jek bayar 3.000 kilonya tak golekno nek. Sehat le, bakole le. Bakole kumat, Bos. Bakole kumat, Bos. Isu es kumat tuh bakul iki piye? Nek bar mangan bayar pin bayar. Biasa udah bayar aku. Enakan kowe yo pin. Oke bayar guys ya. Ayo bar mangan terus tinggal beli. Saramu ngono meo. Iya toh. Ngono wi. Yo kewe ada mosleng kok. Kuwi no nyugeno yo ngane arep ngerekno tanggane. Lho. Omongane lho. Ngane iso tuku bit. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bubu yang mlaku ning pos. Kancing arek iki. Alhamdulillah, Bos. Syukur gayane kayak dhuwit 3.000 ke bos anu lingak. Lah dirakok. Kumat ya Allah, bakule. Wes isu kaya ngono ya Allah, ya Allah. Ndi wae bakule kae? Dinteni lho tempone kok. Dek wis kumat, Dek, bakule, Dek. Kumat. Lah warung diutangi tok kaya kumat to. Wen, lho aku Lah iya. Lah ya warung cilik nrimo diutang tok ya bangkrut. Lah saurung tinggal mlajak gone Juli kan tekono kuwi. Lah nyaplok ping pira kuwi. kok tahu. Raimu ganteng bolo. Masa le gantengmu kaya apa le? Ganteng. Lah ganteng adeno nek mangan. Ya iya ki lho bos. Piye tok utang piro remi iki. Ganteng aku jengger golek utangan tok. Lho kok ganteng iki wis ngene iki bolo. Gantenge larang, Bos. Larang. Ya nek sing kok warung iki warung sing udele ketok. Lho. Jadi gantengmu wis buyang. Lho. Warung tuwek rondo diblable diutang-utangi ae. Lho. Jebol to, Len. Sejebol apa lek? Jebol bandare lawange pin. Lawang. Lawang kuwi lho sing jebol iki kok iso dong pura topin. Sawa? Oh, karo. Kira delok tante titik. Tante. Warunge marah, warunge marah, Bos. Warunge marah, yo. Larang. Tante rumasane kok rabi ommu kok piye? Umplung lho. Niki lho minyak wangi ning kono lho, lho. Tak wangi dengkul mamen. Lho, dengkul kok aman iki piye to maksudnya? Loh, duweke lho Mbak saya bayar 5.000, 5 widurat payu lho tukok. Karo pangan kata. Dek bosok ngono terus digo tuku iki kaya. Nek Jane oleh konti ngono kuwi. gak Mbok iki duwe mek duwe laine kipit lho. Lek malah loro. 20-an wis 20-an ki. 20-an iki yo panrenget. Rane apa panrenget? Jeneng wemen kok. Tempo muka.
Pak Sodik kok jane tukute postok. Ya alhamdulillah. Panine golek yo kate kes pisan kuwi lho. Lha iki duwite ning Jenenge kono. wong sakno rondo kuwi Pak Sodik lho. Aku yo kesakno. Aimu. Yo rasa macam-macam ya. Kok malah wedi berok iki piye to? Ya iya. Ngentekno. Ngentekno apa? Ngentekno janganan, ngentekno uritan. Ngentekno uritan kuwi. Kalau ramban aku kayak ngajrus wis. Karena dongkotane tok kok. Kok sasarane kok aku. Lah sing bedo sapa? Wis wis lagi duwe. Abe yo duwe. Kok aku tok udah disasar lho. Sing bedo sapa yo? Berarti sing aku padha nyolongi rambanan. Wonge ngger ning warung ini gak pinter. Maling-maling. Kau mat ya. Pokoke tenan wong sing bedus iki pokoke banyak. Sing apa mi? Sayur lah. Keian kok Kak. Kayak kulup. Ndok. Dokmu. Dokmu ya. Ndak kok bungkar rek piye iki. Dokmu kan cek payu aja yo. Cisang. Mana? Jangan tempe. Kowe nyapa lagi ngetok. Seneni to biar. Lagi tekol diseneni lho. Lagi tekol diseneni. Gara-gara pipin yang diadok ra tau bayaran diadok. Cash kae ning kono kae. Wih. Ya, wah, anyare. Wanyar pisan duwe pecekku. Cah kene iki cah nom-nom ki sing ganteng carane kumpul karo Mujiono rene. Heeh. Aku ganteng e. Pipin ku apa? Ganteng gantengan ku jengger tok. Malah bingung karo jungan. Ya wong koyo ngono. Biar. Bila kita tekol seneni iki piye to? Yo ngono kuwi perasaan Pin. Perasaan. Apa masalahe ngono lho Pin? Iya sapa njot nek. Piye? Dipetani, diteliti ngono lho Pin. Iya tenan. Wah, tepone Apa enak. tumone nganune ngono. Lah ya tepone saweger. Heeh. Ya wong edok ki nek esuk ya semene iki lho. Iya ya, kandhani ya. Esuk ya kamu kok turu. Ngomongane jek bobo. Dia turu wae. Makane nek esuk ni gibah sih. Enggak, weh kok tepene. Kok tepe panas kok ora cocokmu piye? Lho. Nek esuk iki sing gibah sih. Wah, langsung teng. Kok bener? Kok mesti merengut Kok ya. goreng tempe. Tempe kuwi piye to maksudmu lho? Lho, Tegalan video lah. iki kok tempe apa nih? Tempe jang. Kene to dibungkusne sapa? Lah kene. Goreng. Ya ya. Tempe lho minggat ning gua kok. Tapi panganane tinggal kene. Tak dik dong. Oh, wes ya. Dia nang sarokmu ngono. Wes aku entek. Wes dientek wakeh. Weh. Ini go panganan ngono to. Ya, go panganan lho. Lah kok kan kita cilik ngono. Weh, disayang e. Sayang to nek bayar kenceng terus. Ya Pak. Wih. Sayang Lin. Sayang bos, sayang kaki muji. Iya to. Masane wong Kapan ya? Kapan nih? Lu kan tawal gawak lu piye jane. Gak jere takok. Gak jere takok Glek Samson. Apa? Glek Samson. Apa? Oh, Vlog pagi hari ini jangan lupa ditonton di warungnya titik bos. Jangan lupa YouTube channel saya di like, di komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.